Indah. Dalem Mas. Ya sing sepuh-sepuh sing mumpung sing komplit kuwabeh. Para pine sepuh sing kersa lelenggahan ya ta. Diaturi sinom nyamat ben Sinom kepinuk. nyamat. Tamenipun kagem Pak Sutari iki mbahne sing disunat karo Pak Gede Gatot uga ya ta. Nggih Mas. Ya. Nggih siap. La la la. Ya. Sing kakung seniman sing putri seniwati kayane janji sabar aja kaya susu sawae parine yo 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 janji nek wong dadi menungso ki gelem sabar Nggih Mas. nyukuri marang kanikmatane sing urip iki mestine wae didongake ki mau parine lemu-lemu ndok. Heeh. Janji sabar aja kesusu. Aja. Nek kesusu ki enak ndi karo kesikut? Enak kesusu. Ah wong san niku kok yo gae kok yo semangat temen to Mas. Le ana bab kuwi lho. Ya. Suara suling memandang suarane jenang glali aku ojo lali agamane salat limang wektu yuk kowe kudu eling sing peparing. Wah, kudu eling karo sing peparing. Nggih Mas. Nggih. Sing peparing ki tegese sing menehi urip, sing ngwehi panggesangan. Nggih. Kudu eling ya kuwi kanthi nindakake sekabehing perintah lan ngedohi sekabehing larangane. Ya. Nggih Pak Yai. Kepati hamba suwene separa pancen rapi iya iyo Gotong royong nyambut gawe. Mampir Mas, monggo mampir. Sios mampir napa mboten? Mampir ning daleme Pak Inggi Srada Kaduan. Saestu Pak. Iya ning Petit kono no Srada. Ning kula nak diampirke nggih mula mampir Mas. Manut ya. Manut. Nggih. Lah iya. Wis ado-ado tak lakoni Mas. Siap jare Pak Inggi. Abot tak lakoni ado tak parani Mas. Ah, ya, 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 ya. Nafsu
Budal becik niki mula niteni lho, Mas. Niteni ya. Niteni. Eling ora lalinan. Nggih, wis Iya. pokok Wong eling. ini tau digawe apik dening liyan kudune ya balesi apik, ya ta? Kula nate diparingi Pak Inggi Apa? 50-50 100 ping tak eling-eling lho, Mas. Nggih 17-an kae. Nggih. Oh iya. Ngono kok elingan. Eling lho, Mas. Iki delok kan meh 17-an ae kok. Nggih. Ditunggu sok 17-an ae bae. Ya lanjut. Si kucing yo. Iya iya iya. Iya. Repot, repot. Monggo Mas Heru. Gending Jawi klasik sing wis diaturke.